Osa, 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 osa. Ngenge ono dik, ngenge ono. Oke onggeroke, oke onggeroke, oke onggeroke, oke onggeroke, oke onggeroke, oke onggeroke. Ngenge ono sendur sendur ala kewer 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 sendur sendur ala kewer kewer sendur kata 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 oke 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 iya ngono iya ngono. Masih adakah orangnya? Halo. Oh itu, ndak sini mas. Oh sek pengairan. Sabtu pandita ratu ring sliramu dadya ing siseku. Aku jaluk di, aku jaluk. Ya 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 ya. Bergawe le, bergawe le, bergawe. Jentit lolo Jalake tumone iki lho YouTuber nyawer dhewe jan gumunan. Waraga. Larane sing joget mbok jogeti dhewe. Kewe pro sisan ora? We prom sih rasangu. Sangu ora? Siap. Yo liyane yo. Matur suwun. Alah yo. Sabtu pandita ratu ring sliramu dadya ing siseku.